pinanggi kelawan yang jagat Girinata. Yektine ari palenggan iki ulun kang lega koning kursi gading dapar kencana kayangan Suralaya. Ngertenono jeneng kita. Yen wis 40 dina 40 wengi yang jagat Girinata iki lagi jengkar saka kayangan Suralaya. Kabeh para dewa Tridasa Wataknawa ora ana kang nguningane klebu ulun dhewe. Ora nguningane dunung papane yang jagat Girinata. Mula kang saka kuwi. Yen jeneng kita ki bakal kepengin ngerti carane menungsa ki bisa mukti wibawa mbau dendha bisa urip kang mulya, bisa urip kang kepenak. Ulun durung bisa ngandani kelawan jeneng kita. Mergane ulun ki ora wani ndhisiki kelawan yang jagat Girinata. Ya Pamanduryada kapiye Bawor? Nuwun-nuwun sewu. Yang jagat Girinata jengkar saking kahyangan Suralaya dangunipun 40 dina 40 wengi. Dewa-dewa mboten wonten sing ngertos, Bu. Dewa-dewa ki ora ana sing ngerteni klebu ulun. Lah dewa-dewa sing nang dhuwur pada kerja ngapa? Ana pimpinane lunga ora ngerti dewa macam apa, dewa cap apa kaya gue. Nah. Lah ing mangka sing jenengane pimpinan mbok niku wonten wakile. Iya pancen ulun wakile, kenang apa wakile ora bisa makili. Nggo ngapa dadi wakil? Nah. Apa yang gane dewa-dewa nang dhuwur nang kayangan mung pada mangan gaji buta tok? Dewa model apa kaya niku? Dijaluki keterangan wong genah sing jenenge kayangan Suralaya tuli papan dununge para titah sing duwe keluh kesah ibarat rakyat sing duwe keluh kesah maring pimpinane. Lah pimpinane lunga kok padha ora ngerti dewa macam apa kaya iki ya? Ya dewa model apa kaya kowe? Kayangan ngger kaya iki bubar bae bubar. Wong tua ditakoni ora bisa jawab, ora bisa semaur. Tua nggak pada tua kepanasan kaya gue. Kenene lagi bingung mumet kepengen jaluk di goletna dituduhna kepriwe carane men urip mulya kok malah dewa pada pelampang plompong. Ya pancen ulun ki lagi bingung dhewe. Ya nanti maringi keterangan kelawan jeneng kita ulun urung bisa mergane para dewa ki lagi padha bingung. Para dewa ki lagi padha wasumelang mergane ya jagat Girinata ki ora ana ning kayangan. Angger ora ana ya digoleti. Di WA apa di SMS. Berisik. Nuwun-nuwun sewu. Dados niki Pamanduryada niku mboten saged maringi kepriwe carane kula dadi menungsa sing sukses. Ora bisa. Kudu ngenteni yang jagat Girinata. Lah kira-kirane kapan kok durek? Ya ora ngerti lengob. Dewa-dewa nang jebule pada lengob manen. Udah mangan gajian tok. Dados niki boten dipani keterangan ora bisa. Nuwun sewu kula niki butuh keterangan, butuh pepadang. Watake Bawor dugal warisan wani gelar wani gulung munggah nang kayangan demi apa? Demi uripe Bawor men sukses. Anak bojone nyong ora kepengin anak bojone nyong kepadang melarat bae. Ya nuwun sewu njaluk keterangan nang dhuwur-dhuwur malah padha ora bisa ngawe keterangan terus terang mawon kula jangkel kula. Banjur karepe jeneng kita kepiye? Nuwun sewu Bathara Nardi Narada Lasmen Suknyong Bathara Indra Warkop. Kurang ajar kowe Bawor. Lah iya men Bathara Brahma Kumbara Bathara Sarman Dipati. Nuwun sewu
bawor bakal ngamuk nang kayangan ing mangkang ngger bawor kesuk kepengen ngerti kapiye ngising sing gon-gon